Hai guys, sebelum lanjut nonton videonya, jangan lupa untuk klik tombol like and subscribe. Dan jangan lupa juga nyalain notifikasinya, supaya pada saat gue upload video baru, kalian yang tahu duluan guys. Hasil karya bocil iki. Nah, iki sing gawe sing Idris iki. Hei. Iki ana Aldi. Betul lu malah ndi wae. Padam. Ayo. Lo. Jasra. Bocil punya bakat iki. Weh, iso muter iki. Bisa. Oh, iso muter-muter. Lah iki ketemane iki, sing lemu iki. Delik isin deh. Delek oke. Lho. Piye wae delik iki? Delek iki piye iki? Ketemane iki. Lho. Indu kejauhan. Nah, iki sirahe iki. Yang penting. Oh, iso muter jas ra. Bocil punya bakat kok. Iki aduan. Iki mah wis pirang persen iki. Wis arep dadi. Apa? Lu aku. Nah, iki apa nggih apane, Dris? Sikil. Sikile iki. Nah sing cilik iki tukang rusuh iki. Iki tukang rusuh iki. Lho. Oh, tukang rusuh iki. Ndi wae mau. Oh, lur. Jas lur. Bisa muter-muter. Oh. So saksikan lur, malam takbir lur. Upload meneh. Lho, iki lho, ketuane. Heeh. Indu kejauhan. Iya. Besok. Gua pecel. Nanu kak masuk. Iki arep gawe sikile lur. Lho, sikile wis disiapno lur. Tangan piye, Mas? Tangane mbuh iki. Apa mang Indu kejauhan ya? Iki sing kurang sikile loro, Tangan, tangane loro, urung. dasar. Oh iya, ndase barang iki urung. Iki wis dikertasi lur. Nggawa apa iki? Wah, nggo kertas buku sekolah iki malah koyoke. Lah iki mengko arep diwenehi meneh ora iki? Ditambahi meneh kertas. Oh. Diwenehi kertas semen meneh lur. Oh, wis disediani lur. Kertas meneh lur. Kreatif lur. Wah. Bocil-bocil. Oh. Dong kelompok iki. Iki betul iki lha apa iki? Lah ngono ta. Kita yang ngapi yo, iya lah.